rajin bekerja badanlah sehat ya Tuhan hati gembira.
ngegesek dur angkara Om Danang, minta tolong dong. Ya, dia ngaturaken pambagyo kalut sengat wilut sing siang saking dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jadilan, kanca-kanca, para pamatri budaya, beksa turangga budaya. Ngaturaken sugeng amriksani atur pasugatan kemawon dening Titi Wanje siang mereka wonten ing adicara napa Mbak Hilka? Hah? Merti dusun Klaci 2. Sono tulisane ki lho Bu, Merti dusun Klaci 2.
Nggih, nderek ndedonga mugia para warga Klaji 2 tansah kiwa tengenipun tansah pinaringan ayom-ayom tentrem. Amin. Bagyo mulya. Amin ya Allah. Gangsar rezeki sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak angka sepisan sampun kapiarsa wonten ngarsanipun panjenengan sedaya menika Bapak Bunda Mas. Bunda. Biasanya dong ini Bapak Bunda, setelah ini Bapak Bunda. Bunda. Ah. Oke, para Bunda. Ya Bunda. Lagunya rakono apa? Nah, ngene iki ora Bunda no. Lah apa? Mbah tetep. Oh, Mbah. Wis dadi yo. Nggih to wis dadi yo. Ngersakaken apa, Mbah? Ya, monggo kanca-kanca nderek lagu candhaipun atur pasugatan nyawiji kanca-kanca beksa turangga budaya. Ninggal katresnan. Baik Bunda Nggih. Pawang ya. Pokoknya niki Oh, nek- bundane bunda-bunda. Nek kakungan biasanya Bopo Pawang. Heeh. Niki Bunda Pawang. Iya, Bunda Pawang nggih. Ya. Dan luar biasa ya Mas, aku kalah luwes tuh karo bunda-bunda iki. Masih energi. Masih Energik energi, sekali. iya, luwes. Heeh. Wis sesuk dhewe ya jadil ngono ya ora apa-apa jane. Muga-muga Monggo. panjang umur ya Mas. Amin amin sehat selalu nggih Bunda-bunda. Iya, Nggih. bunda-bunda kesayangan aku. Monggo lagunya kanca-kanca. Rewer, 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 rewer. Yo. Nangis
Oke baik. Ya sudah ada atensi masuk ya. Oh Mas sudah. Gusti ya. Ini lagu wajib. Oh Oh, ditarik tarik. dulu. Oh. Oke. Oh baik. Oke, skip dulu. Oke. Skip oke. Nonton Pak Mundutan mangke Mbak Ilka ya. Siap. Yuk. 3, 2, 1. Pelan-pelan Bunda. Mandiri. Cara cah menake ya kudu pacari. Sayang tambani dong. Gendong. Ae tambani Pak. Ra dimangsake karepku lho, Pak. Ayo. Oke, Ya. sudah ada atensi masuk Mas Gusti. Udah Ya. ada ini. Ya, lagunya ini termasuk lagu wajib yang selalu di-request oleh bunda-bunda dimanapun itu Oke, berada. nggih. Nika saking Ya. Bopo Pawang menika sampun Nggih, ada tempelanipun. janggih, Wonten matur tempelanipun nuwun. nggih. Matur nuwun nggih Pak Pawang. Alah-alah, mbok meneh to, Pak. Ora lokak saya kebak. Iya, wis padha karo
mic-ku ya. Ki mengko sing abang ya kancamu diundang rene. Heeh, ya abang. Laris. Ritualmu, Mas. Tukon wedak, tukon pilis, laris yo. Ya, laris yo. Iki men ana kancane kok ya. Iki ora bone akeh ngono kok. Bunda-bunda mbok pilih kok nek bar jatil ya, Mas. Nyawer iki. Pulang minta ayah. Iya. Ya. Mas, Monggo kantor. Jogja istimewa. Seperti bunda-bunda. Yuk.
monggo 3, 2, 1.